Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kala hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajarinipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara tulisane Ma Isra Mi'raj bagene wis ado Rajabe kin wis Ramadan, tapi ya sing jelas kula lan panjenengan sami sing arane wong ngaji ku kapan bae. Ya makane bakal ngundang kula aja kudu Isra Mi'rajan muludan wis pokoke kapan bae begitu kumpul dadi siji kula lan panjenengan sami ngaji. Yang ngaji apa aja Kang? Yang ngaji ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Engkau gak anak temae dewek boleh kudu digawe tema Isra Mi'raj liwat ado. Ai oli taja Kang ari kula ma oli bae. Kapan bae ga kula lan panjenengan sami arane wong kelingan. Ya, tapi bahkan yang bulan Ramadan ya kandane ya Ramadanan kula lan panjenengan sami alhamdulillah ya ketemu karo wulan. Ya kan memang wulan kang mulia iku sedurunge anak Kanjeng Nabi, sedurunge Nabi Muhammad iku diutus, wulan kang mulia iku bengen mung ana papat. Ya, wulan kang mulia sadurunge Kanjeng Nabi diangkat, sadurunge Kanjeng Nabi diutus, wulan kang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala jumlahe papat. Salah sawijine inggih punika wulan Rajab. Jare sapa aja kang wulan sing dimulyakaken ing Gusti Allah iku papat? Ana ayate jelas didawakan inna iddatasyuhuri indallah isna asyara syahra fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Inna iddatasyuhur jare Allah Subhanahu wa taala satuhune wilangan wulan. Mungguh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam perhitungan 1 tahun iku jari Gusti Allah jumlahe rolas wulan mau diciptakaken langit kelawan bumi minha saking rolas mau arbaatun iku papat hurumun kang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka wulan kang papat mau diarani syahrul haram. Maksudnya jakang syahrun iku wulan, haramun iku maknane mulia. Jadi sing aran haram iku maknane mulia. Embuh priwen awite ning Indonesia haram maknane tidak boleh.
Iya, singkanane Kang. Singkanane mah haram iku maknane mulia. Syahrul Haram berarti wulan kang mulia. Wulan kang dimulyakaken ning Gusti Allah. Wong bene anak sing ngotot wis pokoke bakal haram ku tidak boleh. Ya, maknane haram iku tidak boleh. Ya wis, bakal maknane haram iku tidak boleh berarti Masjidil Haram maknane masjid tidak boleh. Syahrul Haram berarti bulan tidak boleh. Jadi haram itu makna dasarnya adalah mulia. Tapi jangan kenapa aja Gusti Allah ngomongaken haram? Ya kuwenku Gusti Allah lagi muliakaken kita manusia. Baka pengen dadi wong mulia aja mangan kuwen, aja nginung kuwen, aja nglakoni kuwan. Terus mulia uripe. Loh kenapa? Karena kuwanku dudu panganane uwong, maka aja di pangan. Kuwanku dudu inungane uwong, makane aja di inung. Dadi dudu lagi mlolihi, lagi pengen dadekaken kula lan panjenengan sami manusa kongkon dadi mulia uripe. Jadi maksudnya Gusti Allah ngaramaken iku maksudnya ngormati sampeyan, dudu mlolihi. Oh kuno je Kang ya iya. Wong sampeyan pakuwo dolan ning kita, harapan nguyu metung jaba ajang kono wo mene manjing kin mlolihi ta ngormati. Ngormati. Jadi Gusti Allah kudu mlolihi, ngormati. Baka sampeyan pengen dadi wong hebat, aja nglakoni kuwan, aja nglakoni kuwan, tapi lakonana kiyen, inungen kiyen, panganan kiyen. Jadi haram itu adalah cara Allah muliakakan kula lan panjenengan sami menusa mung sing dimuliakaken sing dieman-eman iloke salah trimane. Oh si mancing agama Islam kok kengelan temen makenen bloli jadi ake aturane temen. Lah terus emang ning alam dunia ki ana sing laka aturane. Wong kabeh gak aturane kabeh, ngetokna BLT ya ana aturane, ya kan? Gawe koperasi merah putih ya ana aturane, sampeyan nglakoni maksiat be ana aturane. Duh, masa Kang serok nglakoni apa be ning alam dunya kirna ana aturane, joget ning organ ana aturane beli. Ana sing sawerewonan memangsa diparakan Nabi Duan. Iya, sing seket parak beli biduane. Aturan duduk. Ya terus kenang apa bakal diruat-ruat dinggo aturan ora apa-apa hari agama diatur kongkon bener kok siangil banget. Loh maksudnya jangan dalam kemaksiatan sekalipun itu tetap ada aturan. Sampeyan pengen karaokean, ana aturannya ya nambah ke duitnya sekretari mah LC ne ketua olineku. Lah ya iya makasih nom kan 300 ora. Aturan dudukunku aturan. Loh kenapa sampeyan diatur ning mekonon orang ngerasa repot, ari diatur ning agama ngerasane repot. Jadi agama gawe aturan iku ndadekaken manusa urip mulia dunya sampai akhirat. Sok sampeyan bokat pengen dadi wong mulia, lakonana salate, lakonana puasane kanggo sapa? Pada akhirnya balik maning mengawake dhewe. Belajar kitab suci Al-Quran supaya apa? Supaya mampu menguasai tatanan kehidupan. Kenapa? Karena sing ana ning bumi selumaing bumi sekurebeng langit kabeh diciptakaken Gusti Allah kanggo sapa? Kanggo manusia. Cek jare Gusti Allah. Pengennya apa ning bumi? Ya pengennya apa ning langit? Kabeh kanggo manusia. Terus Gusti Allah bakal nulungi manusia. Untuk apa? Untuk menundukkan apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Wasakhkhara lakum ma fis samawati wal ard. Gusti Allah bakal nundukaken apa kang ana ning langit, apa kang ana ning bumi.
Bagaimana cara Allah nulung kula lan panjenengan sami untuk menundukkan itu semua adalah dengan diturunkannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberikan ilmu pengetahuan. Tanpa ilmu pengetahuan beli mungkin bisa nundukaken alam. Alam beli bisa tunduk karo obong-obongane menyan. Rangsane nundukaken alam ku karo kodok gedek sulet menyan mubang nggak bisa. Alam kehidupan bisa ditundukkan dengan ilmu dan pengetahuan. Bagaimana ilmu pengetahuan kula lan panjenengan sami bisa mumpuni, bisa hebat? Carane jalanaken perintahe Allah Subhanahu wa ta'ala. Diawali kelawan sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuwen awal-awale lho kenapa sih Kang? Baka wong sering sujud, baka wong ahli sujud yakin otake cerdas. Kenapa? Karena aliran darah lancar, getie sampai tekang titik otak. Loh kenapa? Karena disungsebaken ningsor. Gak ke wong ora gelem sujud arang-arang sujud biasane ora pati pinter. Loh kenapa? Aliran darahnya itu enggak lancar, beli tekang genah. Iya kan mentok tekang ini balik maning muter maning akhirnya otak kira blebet di loke. Tapi bakal wong ahli sujud keparek karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu ilmuwan itu dari orang-orang Islam. Wong barat ku bengene ku beli pati cerdas, sing cerdas wong Islam. Hampir semua keilmuan awal-awale wong Islam dikit. Sumbere tetap sing kitab suci Al-Qur'an. Ya, wong tua kita bengen wis weruh ilmu astronomi, perputaran bulan, perputaran matahari. Wong tua bengen wis hafal sekian dadine pada tukaran maning. Lho kenapa? Karena beli ngerti mutere wulan priwen, mutere srengenge priwen. Akhirnya geger kan baca puasa nih jadi Rebo kita baca Kemis di sira. Ayo geger beli dadine. Geger sing geger ki wong pinter ta bodoh biasa. Lho kenapa? Orang ngerti kenapa kan met dina Rebo, kenapa kiin dina Kemis. Itu bagaimana? Makane aja ngancil dikit. Jadi ya sumbar bae kan sing Rebo ya alhamdulillah, kita sing Kemis ya alhamdulillah. Ninggang rayane bareng kan ya enak, kita mau ora oli kortingan. Iya ora ya. Iya kan 30 kitane sangat likur. Ya tapi kurang pribene. Lapa? Sing ngarane puasa ku sebulan, sing ngarane sebulan sangat likur ya sebulan 30 ya. Jadi endi jakang sing bener wis menengah jakan dan di sing bener kader jare kabeh masih kira-kira kabeh kan sing Rebo ya diperkirakan ya kan, diperkirakan bahwa hari tanggal 1 Ramadan itu hari Rebo. Sing Kemis pada baik kira-kira karena begitu rukyat ndeleng hilale durung nanjak mengduwur kurang dari 3 derajat maka Kementerian Agama tidak mau memutuskan karena hilale durung dongol, maka keputusannya hari Kamis. Terus sing Rebo salah aja nyalakaken kan gak ana ilmune diakui juga di dalam Al-Qur'an. Kenapa? Karena mutere srengenge, mutere wulan. Apa jari Gusti Allah? Li ta'lamu adadas sinina wal hisab, supaya sira ngerti jumlah tahun terus dihitung. Jadi hisab itu adalah ilmu yang diakui oleh Al-Qur'an. Makanya aja nyalakaken sing salah dudu ilmu hisabe bisa jadi uwonge. Kadang-kadang sampean anti banget ning hisab, aja anti. Ilmu sing diakui Quran itu adalah hisab. Kenapa aja Kang? Arab dina Rebo kita dina Kemis kan ulu kita aja waktune iki. Iya ora ya? Iya, kita wis trawe ning Arab kan durung buka-bukacan. Kita arepan sahur ning Arab nembe trawe, benar? Jadi ulun di waktune.
ulu ngkene ulu ning kene sote baka urusan srengenge. Lho kenapa? Karena srengenge metune sing wetan, Arabe sebelah kulon. Jadi ulu kita atau ulu Arab? Ulu Arab urusan srengenge. Tapi baka wulan dong oleh kusing kulon. Jadi ulu Arab atau ulu kita? Ulu Arab baka bulan mah. Loh kenapa? Ya kita durung katon Arab wis katon. Loh kenapa? Ya karena srengenge neng dongole sing kulon. Oh, wis aja rongokna dikit kising biasa nyala-nyalakaken ki. Lah ya iya, jadi hisab itu adalah ilmu itu diakui dalam kitab suci Al-Quran. Maka anak pelajarannya ning Arab, ya ning Arab anak ilmu falak, anak kitab Syamsul Ma'arif. Ning kene juga wong tua kita ku bengen gawis pinter hitungku. Lu ya saking wong sekine lah kasing pada belajar. Malah kula belajar kitab Arab rong tahun beli paham belajar kitab Dermayu telung dina kecangkok mekonon ngitunge. Iya kan? Dia jabakan yang Dermayu kan hitungannya kan angger 8 tahun dihitungnya jimalu tu patro 6 lu siji 5 telu pitu papat loro 6 telu kun kutunggul tahune tunggul wulane turo luma 6 jiropat matu jilo konene jumlah hitungan wulan ditambah karo hitungan tahun, terus mulai dihitung ngitunge ana sing nganggo patokan dina Selasa maka taune diarani asapon karena tahun alif nanggalaken sing Selasa pon. Ana sing ngitunge dina Rebo. Kenapa? Karena ngitunge dina Rebo makane dianggap diarani hitungan aboge karena tahun alif nanggalaken sing Rebo wage. Nang rongokna dikit ki. Semangsa paham paling delangap delongope tiga ki. Wis ora paham ngotot ti lho ki sing dadi ruwet ki. Dadi Ramadan ya Kang, ya kari diitung bae kin tahun pira tahun dal. Tahun dal ku pira? Baka tahun dal ku papat. Masa jedal papat ya Kang alif ba ta sa jim kha kho dal. Wolu lah bocah SD bakal ngitungnya mekononku. Sing dewasa wis mari abatasa tapi nganggone abajadun alif siji ba loro jim telu dal papat he 5 wawon 6 z pito bakal beli ngerti meneng ya kin tahun dal berarti papat wulan apa Ramadan ditung surah bala mulud sili mulud jumadil awal jumadil akhir rajab rowa puasa berarti kesanga tu ro lu ma 6 ji ro pat ma berarti Ramadan 5 karo ditambah mau tahun bira papat 5 ditambah papat sama dengan sanga serok hitungan sing dina Selasa Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo. Berarti tanggal 1 bulan puasa dina jelas. Loh, berarti rayane dina apa aja Kang Serok? Ditung surah, bala, mulud, sili mulud, jumadil awal, jumadil akhir, rajab, rowa, puasa, syawal. Berarti ke-10. Tu, ro, lu, ma, 6, ji, ro, pat, ma, tu. Berarti pitu. Pitu ditambah papat. 11. Serok hitungan 11 dina sing dina Selasa. Ya Selasa, Rebo, Kemis berarti rayane dina Jumat. Ya sok wae deleng. Delengan tanggalane Serok. Ayo bukan Serok. Iya kan? Lah ya iya. Lah ya wis ora kudu ndeleng tanggalan wong bengen mah. Itu benar ja Kang. Ya itu rumus. Makane belajar. Loh, makane wong bengen sedurunge ana BMKG, Badan Meteorologi dan Geofisika. Wis weruh yen wulan kuwen tanggal semono engko ana gerhana dina kuwen jam semono tekang jam
semono. Begitu terjadi gerhana, mereka siap nglakoni sembayang salat gerhana. Weruh beli. Weruh sedurunge diumumaken. Lha kenapa? Kaki buyute kita kuwi wong hebat. Itu dihitung dari perputaran bulan. Baka srengenge, baka perputaran matahari oli Januari, Februari, Maret kuwen sing diitung mubenge srengenge, maka taune 365 sing setahun. Baka nganggone bulan 360 punjul titik. Oh, yo ki tukaran, sing tukaran ki orang ngerti-ngerti acan makene iki. Sakane beli ki yang ladenane lho keku. Kenapa aja kang sampean puasane dina Kamis kita beli ki yang ngitang-hitunge. Dadi wis kari ngeli pengumuman bae wis. Ya. Ya kone rayane jak nang seraya mau apa gebrake be Jumayayu kita ora. Ya sing kudu dipikiraken ki, sing rebo beli Kemis beli kah? Ya. Wis aja dipikiri sing rebo sing Kemis, sing kudu dipikiri kan sing rebo beli Kemis beli toli ketemu raya bae ka bocah kunku. Ana ora ya? Ana sing ketemu waya raya bae. Waya raya bako si paling putak bocah kun glateni kelambi raya, pitra puasa mah beli bocah kunku. Semeneng aja pendelak-pendelik wong dikane ka. Wis kadar ketengar potongan-potongan kunku. Ya priwen. Maksudnya jangan namangkane kula lan panjenengan sami sing wis nglakoni, sing wis ngerjakaken wis aja geger kah? Ya, kudu saling nerima. Itu bagaimana saja Anda bagaimana kita tinggal kari tiburan. Tiburan siapa aja Kak? Wis aja atuh kita mbak tiburan Kiai Kedung Dawa selesai. Ya. Oh saja belaga-belaga saya mau ikut ini ya ikut tiga angger bae mentok-mentok maka Kiai Kedung Dawa maning ya nggak makan ya aja melu kiai kan melu kiai adu angger waya tahlilan umat dewek mesin tundang kiai kan beli kiai kene maning ayo ya beli ayo melu ning kiai kan sing ning tanah kana wayahe marhabanan putune sapa sing ndundang kiai kana maning angger kiai kene maning iya lah ya iya makane kula lan panjenengan sami melu nek aja ning kiai ado-ado ning kene umume trawene kapan wis kari gruduk be ora ngendi je kang trawene wis pareke ning endi kok waya trawe maning glatine sing gelis ning endi dikama. Iya ora ya. Iya misalkan tantangan bagi imam waktu Ramadan ki. Hari imame pengen tumak nina, pengen khusyuk, makmume grijogan Pak. Baka imam yang wacane radanteng bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim serok cacak ning Kedung Dawang imami trawe makenen nembe siji ke makmume wis njawil sukiki majang kene sirah ngwacane ngemplat makenen ki waya apa pragate sirah ya alah iya dadi pengene ku sing Fatihah sambekan bae ora ya. No, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillah. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lari syukurannya ke imam kaya kene. Oh, dan Anda tidak akan pernah bisa menemukan imam tarawih sing model kaya kene kecuali Dermayu jakone. Dermayu duwe tarawih pemecah rekor dunia akhirat tua. Lah ya bermayu traweh 20 rakaat 7 menit. Iya kan viral ora ning TV kemancing TV bokat kita ning endi wa. Tempo anu keterangane traweh cepat Indramayu. Wong wilayah kana ya kan korbannya kan kita. Korban apa? Ya kan kita wong Dermayu sering metu Mang Subang Mang Majalengka kan akeh sing takon ning Subang. Ustaz katanya di Indramayu ada traweh cepat iya sun betul. Itu bagaimana? Wis aja geger bagaimana? Lu terus wis cacakan wis sundewek serok. Traweh 20 rakaat 7 menit bisa enggak? Oh yang enggak bisa ya wis berarti kalah hebat karo wong Dermayu maksud.
iya sampai tak telepon sing traweh tak telepon gula Kang sampeyan bener tah sun trawehne 7 menitku wah hoak gitu hak enggak bener sing bener tahun kieu wis 6 menit je kita ki oh peningkatan weh bakal beloli latihan mangsa bisa ya lah ya iya priwen ngemet ambekane priwen anu wes aja niru-niruan lah berarti ya Kang oh wis kita ning kedung dawa mah umume be priwen aja gaya-gaya melu emang mana-mana traweh ning kedung dawa kaya ning Mekah entas Fatihah Al-Baqarah Surah bakal beli gelijikan lah apa salah bahkan entas Fatihah wacane Al-Baqarah salah beli oh orang nggak menyalahi hukum sok gatian hadis sok ya tapi ya sok cacakan bakal beli diarani Imam Medan sok duh masa aja Kang Serok bokat beli ngantel mah peragat Fatihah Alif Lam Mim Dzal sajuz diwaca mak membalik loyong Imam Medan sekun makanya ning kedung dawa mak ya yang tidak masalah justru akan bermasalah makanya umume priwen adate priwen ya tapi kita pengen khusyuk lah bakal pengen khusyuk pengen anteng pengen tenang ya los dewekan aja jadi imam bener makononku lah ya iya hungun wa tahlilan diundang ning wong tahlilan nelung bengi mayit waca la ilaha illallah 1000 serok bakal beli geger ya umumnya kedung dawa kan 33 wis ora yang kadang-kadang berarti kurangi selikur ya kun tergantung tumpeng ngebengan gede ya tambah ke ora ya itu makanya ciluk suka selikur bae wis ora ya nyuwen-nyuweni temen ora lah ya iya jadi jakang ya umume bae kene waca la ilaha illallah 33 ya wis 33 kun karena kita mah biasane 1000 ya los hari minggu mah lagi nelung bengi mayu jeung ilah ping 1000 ilah la ilaha ya pegel beli gadok gede rombongan di DCS ya ora oh gadok gede 1000 maka ora mus wacane 1000 kulhune selikur waya metu dongol mangkok sutone cilik bongkone ana 5 iris kongkon jemak membeli padang gelendang subhanallah ilah makosi 1000 delengan jesutone ana 5 iris makane jadi jangan standar kenian bae ya standar kedung dawa umume sing surat-surat pendek sing diakei kul ya wis alhamdulillah Lila, itu hukumnya bagaimana? Wis ajak anda hukumnya bagaimana kadar pada beli ngerti nih. Jadi sing penting lakoni bedikit. Sampai no kadar nembeng lakoni be gaya kelas tinggi. Kira-kira mekenen. Sing dikandani golongan kin. Yang ngelawi itu. Jadi bakal kanda karo golongan mekenen. Kandane sing penting sampeyan gelem lakoni salat. Alhamdulillah. Titik. Wis ajak anda syarat rukun konene putek jadi sing penting gelem tekaning tajuk sing penting gelem tekaning masjid niate wis wakake niate rap sirap sedakep jampinere yang pujare wong ning ngarep sedakep krekep konene di komentar ya sholat itu ada syaratnya ada rukunnya uwen masing mau ngaji hari rombongan kin masing penting nyungsep bega wis untung ya lah ya iya ditakdir kula lan panjenengan sami bisa ngerjakaken salat iku wis barokah gede makane baka urusan salat ki mumpung Ramadan sampeyan ajang kajeng kok gruduk dikit ajak kakin pertimbangan harap sembayang be pertimbangan dikit yang harap sembayang mong benejer yang masih kayakinin masih mabok bae, masih main bae, terus gadangnya priwen saja gadangnya priwen dan gadangnya priwen, nyung sebabnya dikit. Ya apa perangsane bakal wong lakoni sembayang kudu dadi wong bener dikit, kudu menengan, sama apa maboke mari, maine mari, joget-joget dan kesuwen, keburu modar sirane.
Lah ya iya, jadi wis aja ngenteni bener dikit, sembayang be dikit, terlepas engkono masih mabok, masih main, urusane sejen, bayang be dikit. Oli jekang wong masih mabok sembayang, serok siapa sing lolihi? Awas, aja dipelintir ke omongannya kita. Onane ana sing lidu koja, kasan Wahyudin oli je sira mabok lah. Main je oli je sira. Kapan kita ngomong oliku? Maksudnya kula mas sampean masih jadi tukang mabok, sampean masih jadi tukang main waya sembayang mas sembayang. Oli jakang oli. Apa maning kiyen mumpung wa ake batur sing nembe anyarane. Iya ora ya. Ya kan ake sing anyar-anyaran kin ki ora. Lah ya iya ya, ngetese sing di ya titinana bibingi udan grebek lah kasing anyaran makana. Sebenarnya aja pendelak-pendelak wong di kaku. Lah ya iya dah sengaja ramah ya harapan trawe judan ora. Lah ya iya, tapi ya sing lawas-lawas ya nglutuk be ora ya. Lah ya iya. Nah makane mumpung akeh sing anyaran. Ya. Ya sosora kusu dikit sing penting gelem nglakoni dikit wis pokoke madhepe ngulon terus takbir Allahu Akbar ndes kun waca apa wis kari meneng abe. Imam waca Fatihah je sirit kita je kang beli bisa rongokaken. Wayahe ruku je sing diwaca apa? Wis kari subhanallah subhanallah subhanallah. Ping pira wis setangine imam wis aja ditungi maning wis. Lho kenapa aja Kang? Ya karena sing penting iku nglakoni dikit. Ya, sing penting nglakoni dikit. Loh, ya tapi itu kan nanti sholatnya tidak sah. Sekalipun sholatnya secara hukum fikih itu tidak sah, oke. Tapi wani beli malaikat nyoret ucapan wong kun nalikane ngadeg Allahu Akbar dicatat beli. Ayo salam. Begitu wong kuwen sujud lagi apa? Lagi sujud ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala. Terus berani kamu menyalahkan orang yang bersujud di hadapan Allah. Priwen-priwen gebocakin ki lagi sujud. Makanya wis lakonane dikit. Wis aja kanda syarat rukun. Sing penting lakoni. Daripada pinter syarat rukun nglakonane beli si priwen. Jadi priwen tetap masih hebat wong kang gelem nglakoni. Awas aja ilok ngomong percuma. Kadang-kadang percuma bejo sembayang hari kaya kon lala percuma kampleng dase ki suwe-suwe maksud. Kenapa? Kalau orang sudah melakukan itu tidak ada kata percuma. Sekalipun secara hukum itu tidak sah, tapi sing arane sujud ning ngadepane Gusti Allah tidak bisa disalahkan. Itu saja sudah cukup bikin jin setan iblis pada kelenger. Duh, kenapa? Ya kelenger beli biasanya batur yang perapatan kini jenguk yang tajuk apa beli gelabakan. Iblis gelabakan beli Pak. Stres wa iblis ada bener batur yang sekian mak karena jenguknya wis ning tajuk ya siapa tahu harapan bener harapan beli ning tajuknya wis cukup gawe setan semaput bengikunku jika wis meneng ning tajukku ya ada pun ning tajuk ya kayak beli biasa nih bayar kata ratu bako maning kata reka ya semono ke alhamdulillah lu kenapa karena setan itu paling grentes paling dugal paling sesat kapan nalikane ndeleng anak putune Adam gelem sujud. Kenapa? Karena setan kelingan gara-gara kin yang diusir. Kenapa? Ya kan setannya beli gelem sujud di iblisku. Makanya bahkan ndeleng wong sujud jengit bae kok. Wani mangsa wani anak wong lagi sujud. Duh, masa sih kang serok bae titenan. Sepira saktine setan serok karena beli cerita setan nekak wong lagi sembayang. Lu kena yang ngeper Wak. Lu kenapa ngeper? Ya karena setan lagi luru batur mang neraka. Benar. Bareng dikane lagi sembayang sujud terus klekok mati nang setan lagi sujud suarga tan neraka. Suarga tan neraka. Suarga rugi beli setan. Rugi lang batur siji. Makanya kula lan panjenengan. Jadi jangan harus belajar. Dari mana? Belajar sholat kula lan panjenengan sampai beli bisa langsung sing Quran, beli bisa langsung belajar hadis, tapi dari sepepada menusa, sing emak, sing bapak,
Maka bahkan wong ngomong saya belajar sholat itu dari Quran dari sobut kankah? Loh kenapa? Beli mungkin bisa baca Quran, baca hadis terus bisa sembahyang kupingnya kita besok. Loh bisa nih, dia bisa nih ngelakoni sholat ya paling sing ngembok, sing bapak nih, sing kiai tanggang. Ini lagi apa ujuk-ujuk belajar sholat ngelatin ning Quran mangsa ketemu dan ning Quran kulaka sembahyang subuh, sembahyang duhur. Lah, besok baik gatiin. Nung bakal sing sering baca Quran lah ketemu. Nah, ya langka beli ketemu. Di subuh di duhur. Ning Quran mah perintahe aqimu sholat, kerjakakan sholat, ping pira sholate. Ya, waktune kapan, carane priwen. Ya itu nanti ditemukan dari para ulama. Harap langsung mengquran besrok bakal bisa mah. Makanya di kawis beli yang baca nih kali tiburan be kiai kene. Yang waca dalil mangsa ketemu wae ku sekali tiburan apa yang kana ngadeg melu ngadeg, kana ruku melu ruku. Lu kenapa? Ya karena Quran itu adalah sumber keilmuan. Tapi tidak secara lengkap. Kelengkapannya nanti dijelaskan oleh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nih dilanjutkan maring para sahabate. Ya termasuk terawih. Kanjeng Nabi belilok terawih jamaah. Waktu bilang ada serok latihan hadisnya. Ana beli hadisnya Kanjeng Nabi mimpin terawih jamaah. Awit kapan terawih iku jamaah? Awit zamane Sayyidina Umar. Serok ngomong abid amaning sor. Kanjeng Nabi mung nembengi terawih. Ya kan sore mbayang rakat tuan mancing sahabat niteni belagi apakin ki ora. Oh tempo pada meluan Kanjeng Nabi bengi kenenem beli dongol-dongol. Para sahabat ngenteni. Apa Kanjeng Nabi beli weruh. Akhirnya dinamaning Kanjeng Nabi dongol nang Pak kono pada ngenteni ta. Iya. Sungguh setuhune isun ki seneng ning salat tapi yongkin ki dudu wajib kin ki sunnah. Makanya biarkanlah yang sunnah itu menjadi sunnah terus. Nah makanya sejak kapan tarawih itu jamaah? Itu sejak zamane Sayyidina Umar. Pira Umar tarawihne 20 rakaat telu witir berarti kabeh telu likur. Warung kayaknya jangan sebelah siapa senta. Ya kan satu-satu. Kan ngomongi kita pada kunut jening Mekah majelaka kunut. Oke, ya kita balelo dalam hal kunut ning Mekah laka kunut ning kene anak kunut. Ya terus ya ning kono gak pada bae ning Mekah kulaka terawih 11. Anane 3 likur, sirese 11 melu menti. Ya kan satu-satu bakal lebakun mah. Ya makanya sing rada ambah ora. Tadi sing bener endi bisa aja kande sing bener endi. Karena masih dalam perdebatan. Sing penting terawih bedikit. Arep 11 harapan telu likur. Kun mah poyok-poyokan. Sira mah terawih je megel-megeli je telu likur. Enak kita je sing 11. Sira mah je terawih 11 kaya wong dolanan je ora. Ya. Lah ya iya wis aja kayang konon biarkan kan sing 11 ya 11 kita sing 3 likur ya 3 likur ya kan tujuannya pada lah apa luruh ridone Allah subhanahu wa ta'ala. Perangkat terawih diwaca Al-Qur'an supaya apa? Supaya weruh tentang kehidupan. Karena ning Qur'an iku sing akeh kandhaku sejarah apa? Sejarah urip awit kapan? Awit zamane Nabi Adam sampai tekan akhir zaman. Sejarahnya sampai tekan akhir zaman. Lu kenapa Jakab? Ya karena singarannya sejarah mangger makonon-konon iku. Paling wonge be sing sejen, genahe sejen, waktune sejen. Ceritane angger makonon. Wa dengan surok titinana wacan cerita ning Quran. Yang nang rumuse makonon. Dawe Allah Subhanahu wa taala wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Cerita-cerita kuwan dina-dina kuwan jare Gusti Allah nudawiluha bainan nas tak puter maning cerita kaya konon di antara manusia. Jadi ya sing arane cerita ku angger makonon. Nah makane bakal sampeyan yang waca sejarah melaka ceritanya cerita lawas kabeh.
Majikan jendemeni bujang. Cerita anyar ta cerita lawas? Cerita lawas. Awit kapan? Iya sing awit zamane siapa? Duh, ya kan sing awit zamane Nabi Ibrahim. Iya kan? Nabi Ibrahim ngawin Siti Hajar. Hari Hajar ku siapa? Bujang. Jadi majikan demen bujang ku cerita anyar ta cerita lawas? Mbene aja bujang aja ngudak-ngudak ning apa majikan aja kosi nemen-nemen ngudak-ngudak bujang. Iya hari Nabi Yusuf. Nabi Yusufnya tadi apa? Bujang, dudak-dudak nih siapa? Majikan. Jadi cerita anyar tak cerita lawas? Cerita lawas kabeh. Nah makanya dika bakat titen ning cerita mamang sangara kejebak, mang sangara ketipu. Ya, cerita Nabi Yusuf wis jelas bakal wong teka nangis hati-hati. Apa? Arep nipu. Jare siapa yang cerita bengene mekonon? Kapan? Nalikane Nabi Yusuf arep dipateni ning sedulure. Kenapa apa Nabi Yusuf arep dipateni ning sedulure? Karena sedulure iri karo Nabi Yusuf. Napa? Yusuf paling dieman. Mana makanya campian sengit bening sedulurku. Cerita bengen tak cerita kian. Sing bengen kaya konon dika dipai ning mboke sampean duit 2 juta. Berak beli. Berak beli. Berak jakang dipai duit 2 juta. Berak sote yang sirane beli weru kakang ira dipai 5 juta. Halo? Masih berak beli? Ya sampeyan dipai 2 juta. Terus kakang ira dipai 5 juta. Masih berak goli 2 juta kok. Pret. Iya kan? Ih semaku priwin-priwinan. Hari kakang 5 juta, hari kita 2 juta. Iya sing aran terus tukaran sing paling awet ku sing karo sedulur. Duh, esrog. Tukaran karo wong sejen mah sejam 2 jam kemarian, bakal karo sedulur metahunan. Sing begini mah konon. Loh, sakane serok itu lengan Palestina sampai sekian masih perangan beli. Wis pirang dina. Dina ta tahun. Pirang tahun. Wis abadan. Siapa sing tukaran karo adi kunku. Bakal wong rebutan tanahku karo sedulur. Ya, ana wong rebutan sawah. Wis beli mungkin karo tangga, karo sedulur. Bakal karo tangga paling rebutan wates. Ya Palestina ku rebutan wates atau rebutan negara? Rebutan negara. Berarti sesedulur kun. Ya kan Yahudi karo wong Islam. Nah, wong Islam kan turunannya Nabi Ismail, Yahudi Nabi Ishak. Baka Ismail anaknya Ibrahim, Ishak anaknya Ibrahim. Berarti karo apa? Karo sedulur. Oh, bisa aja titen anak. Baka tukar sing paling suwe kowe karo sedulur. Ora wong sejen ora suwe ora apa. Jadi sing bengene kaya kono. Sing penting sembayang daripada eling. Ya. Lah ya iya bakal beli sembayang ya beli eling-eling kapan salaman nih. Loh ya bakal sembayang mah ya alhamdulillah wong bakal sering ngembul gaya wis alhamdulillah bengikin ngembul sing mau tukaran gaya angel wis rok dodok iring-iringan harap ngali mendi lah kagenda mading siraku. Ana aja pendelak-pendelik ana wong kader ka yang mau mendelike mene benang keder arep kandaka. Iya kan? Makanya alhamdulillah. Jadi cerita itu ya kan cerita sekian cerita nih kasih ngawit bengen Nabi Allah Yusuf alaihi salam ya kan disengiti ning sedulure 10 ya kan sanga sengit kabeh ning Nabi Yusuf ya kan ya anake kabeh 12. Nabi Yusuf masih tunggal karo Benyamin sing kabeh beda. Terus nah, ya sing sangane ki sing 10 iki apa rundingan priwen carane nyingkiraken Yusuf supaya ajanan ning omah. Ini lapor ning bapane, Pak Yusuf ku Pak aja sampai dadi bocah beli gaul si Pak ori lok dolan mentar pan ora di lok dolan mendi terus sukiki mapa Yusuf arepan tek gawa dolan.
Jare bapane wis kenang aja ado-ado dolane ngake serigala, ake macan zaman bengen ora. Sekin kan alasannya paling geng motor iku ora. Wis aja ado-ado jake geng motor jero ora je payung kita kan wong hebat-hebat masa jaga Yusuf bae beli bisa. Wis patulung lah izinaken wis biasa mengkonon ora. Raya rayo akhirnya Yusuf kegawa dolan. Begitu dolan yang dolanane wong zaman bengen ora beli kayak zaman sekian seragam anak ya pengen apa baik anak bengen ya bengen mas seragamnya ke bakas sebelah kene kelambian sebelah kanane beli ya ora bengen ka maka bal-balan sih mah jebala mana copot jak kelambine ku terus takon iki zamane kuwu ke konon ya kuwu ya bengen balak seragam ora pangelan wis jare sama mana bal-bala mana mah copot jak kelambine onene aja saru aja karo iya kan endi bala endi musuh akhirnya Nabi Yusuf angko nyopot klambine Yusuf wis nyopot klambine sedulure rundingan prewen ceburna yang sumur ora dadi rundingan cak candak Yusuf keburaken ning sumur blem begitu Yusuf dijeburaken sumur sedulure kerundingan maning lah priwen kone laporan meng bapak ki dikandakaken priwen Yusuf ki akhirnya jari sini wis gampang hari warah Yusuf dipangan serigala terus iku kader anak lambine terus pak anak wedus sembele weduse boreaken ning klambine Yusuf terus balik beli mang bapak ngadep terus warah Yusuf dipangan ning serigala akhirnya mangkat balik begitu tekang umat merotos banyu mata bapak apa jenang bener pak apa jare bapak kah apa Yusuf pak dipangan serigala mati tangisan kejujuran apa tangisan kebohongan tangisan makanya sampeyan hati-hati baka duwe tamu tumrotos nangis arep nipu sok titenana ini kan beli titen ning sejarahku iya serah bahkan wong tak karembi kang tulung anak kita kang masa iya anak kita mari sekolah ya kun masa semendi kang masa suwe ya kaderga dela maning kita kiarpan oli arisan kun mapa 2 juta tapi dikit bari nangis celetok masa kang dikaku tegel karo kita ora ya bokat beli arisan kaderkin pari wis pada meteng kang mangsa suwe ya kaderga ya ono ora liar putang makan tempo waya panen yang kok dikit kang dau krik bae kok si wis nagi peragat panenan yang ngancil maning ya dikane maning kang mepe durung peragat acan ya nah iya sampai takang tari ini di gawang tempuran ya priwen ya kang lebat dika majebli kebagian dikaji ora ngapa kita neng go gade maning jika meneng aja pendelak mendeling wong ning kene kader wonge ka ya melu gemuyu anune mau bocah kuku ya kita malah orang nyeritakan siapa-siapa kita malah lagi nyeritakan Nabi Yusuf ya bokat ning kene ana sing pada ya punten semonone ka iya tak katumrotos banyu mata ya kan jerat-jerit ning bapane bapak Yusuf pak dipangan serigala priwen ceritane nang ya lagi kita enak dolan-dolan Yusuf ku jenguk je pak barang kita nih wong dolanan yambu cepak lalen tempo teklirik bapak Yusuf wis langka pak gipak lambine goti kabeh lambine begitu dibeber ning bapane malah gemuyu kenapa bapane gemuyu ya serigala mangan anake kita kisopan temen kelambine itu dari dikit ki loh kenapa ya karena begitu dideleng ning kelambine lah kasing soek-soek acan masa dipangan serigala dipangan macan nokosi ora soek-soek acan kancingnya masih wutuh akhirnya Nabi Yakub yakin beli Yusuf mati beli yakin uru belikin bebodo uru tapi yang Nabi ya beli kayak dika ceplok wes kesirakan bebodok ini yang ngesote anak kita nih serah gede tekani wong sejen maning ngali maning sira nyocok yung angka iya kun mawang kedung dawa aku makaya konon ya lah iya Yakub weruh tapi ya meneng ya wis bokat kudune Yusuf wis langka ya wis ora masalah tapi Nabi Yakub weruh loh dari mana dia tahu yang deleng sing kelambine wis jelas bocah ki beli dipangan macan beli dipangan serigala dari mana ya
keterangan dari baju. Makanya kejadian itu nanti disimpulkan oleh ilmu baru yang namanya ilmu investigasi yang dipakai oleh polisi. Setiap kejadian dilihat barang buktinya kian. Oh, berarti sing nyolong ki bocah kian. Ya dari mana polisi itu tahu? Dari barang bukti yang tertinggal ning kono, iya kan? Ya iya, barang bukti nek bocah ki mati dikit apa diobar dikit. Ya kan ana ora kejadian yang termayu mau kononku. Ya kan dicari endeke siapa, motore siapa, sing ditinggal ning kono apa? Oh ternyata anak klambikun, anak motor kuon, berarti disimpulkan bahwa yang melakukan adalah si kuon. Nanti pasal yang diterapkannya itu pasal berapa? Ya kan? Secara berencana atau secara tiba-tiba. Loh kenapa? Ya kan beda hukumannya. Kalau pembunuhan berencana bisa hukuman mati atau seumur hidup. Oh, udah makan. Jadi Quran lengkap ceritanya. Lah makane wong bakal belajar sejarah ning Quran, beli bakal jebak-jebak. Kader konon-konon niku kejadiannya. Adam beli gelem sujud ning iblis. Kenapa? Karena belaga, karena sobot, karena sombong. Kenapa? Karena iblis merasa dirinya yang paling berjasa. Ngkon sujud apa? Sujud ning Adam masih hebat kereang. Ngreang sing paling ngulut di kongkon Gusti Allah. Sing geratak geruduk reang ngancuraken Banul Jan ki wonge. Jare siapa? Iblis. Makanya begitu bantai Banul Jan diperintah ning Gusti Allah. Jadi iblis ku bengene ki kepercayaannya Gusti Allah. Ana Banul Jan macam-macam hajar iblis. Ajar ning iblis. Pragat Banul Jan Gusti Allah ngomong, "Isun arep gawe maning khalifah." Ya iblis kan wis pede, berarti reang sing diangkat. Wong sing geratak geruduk reang. Iya kan? Tapi ternyata wayahe pengangkatan sing diangkat Nabi Adam. Kecewa beli iblis. Nafsu beli. Wis iblis lagi nafsu-nafsune Gusti Allah dawuh wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Wis lagi mengkel-mengkel ya kongkon sujud. Oh ya kabeh malaikat pada sujud. Iblis beli gelem malam-malam kerik. Ble. Apa sujud yang sing pegel, yang sing kengelan sing diangkat Adam. Adam udah mendongol melu apa? Sing geratak geruduk luru biting kureang ai biting bisa kita nih kayak ngancurakan Banul Jan ora. Kenang apa sing diangkat Adam. Lara ati beli iblis. Lara ble ora arep sujud. Ya wis bakal beli sujud, keluar kamu dari sini. Yang wong lagi nafsu dikongkon metu malam-malam kerik. Oke. Hari ini saya nyatakan bahwa saya oposisi. Ya iya iblis oposisi karo Adam. Makanya titinana siapa oposisi yang paling berat? Dudu musuh bengen wo. Siapa pendukung bengen sing ora didadak apa-apa? Iblis. Iblis kita makan deh iblis gini. Ya bokatane sing pada ya punten semono nika. Kita malah lagi cerita iblis gini. Iblis dadine sengit bening Adam kunang ora didadak apa-apa. Ngerasa pegel, ngerasa kangelan. Kuna Adam sing jeli kenak ning kono. Yang sing geratak geruduk ora didadak kenapa wis beli bae wis. Ya iblis kunku. Mas kanda iblis. Dika mau ngandakaken gitu aja kiai orang ngandakna siapa-siapa lagi ngandakaken iblis. Ya mung ceritane bokat radakan pada. Lah maksudnya ini bukti bahwa cerita itu berulang-ulang. Musuh sing paling beliau yang bengen Adam karo iblis ku CS uru CS Chandra Sari bisa disirama CS ku bahasa kene besti bahasa sekian mah ya iya besti. Jadi Adam ku besti ya iblis ku besti ya Adam. Lah kok dadi musuhan ya begitulah manusia. Sepira bebarengane bakal wis ngerasa lara atir yang sing pegel yang sing ngel sing diangkat kan akhirnya kan pecah. Wis belah duren. Wis beli bae tugel bolet je pokoke mah. Ya.
Lah ya iya, iblis karo Adam kono. Ya tapi sekalipun oposisi sengit bae karo Gusti Allah, sengit bae ning Adam. Tapi ya jejaluk mangker iblis. Jejaluk je Kang. Ya jejaluk ning sapa ning Gusti Allah. Begitu harapan mangkat ku balik Gusti apa? Untuk menggelincirkan anak cucu Adam saya butuh kekuatan. Maka iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah. Jadi bagian oposisi mah proposal mangger jalan. Jejaluk mah bakal apa-apa. Ya anak proyek anak apa wis pokoknya jaluk iblis. Iblis kan iblis kita makin ke. Iya, iblis minta kekuatan ngajokna proposal. Pengen kieu ngajokna proposal. Loh, ya kan proposal kan jaluk. Proposal kun jaluk bawa dengan wacan tulisannya. Wong ngajokna proposal. Pertamanya bae pembukaan. Kemudian intinya, iya kan? Di sini apa? Kami akan membangun sebuah bangunan, membutuhkan bata sekian, pasir kesekian, berarti dananya perlu sekian. Kami memohon. Memohon gua apa? Njaluk. Maka wong tukang jalak-jaluk dari wong ning kedung dama wong apa kuno? Celamit bocah kuno. Makanya bakal tukang gawe proposal berarti rombongannya wong dikakun maka terkasih ngomong. Lah ya iya wong jaluk je. Iya bakal wong jaluk kan celamit je jaluk bae. Ana wong mangan kin jaluk, ana wong mangan kin njaluk. Berarti celamit. Berarti bakal tukang gawe proposal rombongan jaluk pemerintah. Pemerintah yang dak kedewek bae apa kuna kok. Lah iya. Istakang di kana kita kamau kan. Iya, jadi iblis jaluk mangker Gusti Allah siji njaluk kekuatan. Terus njaluk apa maning? Iblis njaluk kira-kira engko matine kari-karian. Iblis matine paling kari. Di ACC ning Gusti Allah kok. Waktu dengan dicek ning arsipe. Anak iblis njaluk matine engko sawise pragat anak putune Adam nembe kita mati andirni ila yaumi yub'atsun. Gusti matine kita engko kari-karian. Enggak sampean aja kena dibobodo ning dukun. Tak hancurakan, tak musnahkan mangsa mati ya baka iblisku paling ngali genah. Dia bakal dilawan lah kapapanin ngono. Ada setan-setan Indonesia sing kena godolanan. Kita wis melas banget ndeleng setan Indonesia. Wis laka harga diri ya ke setan. Kuntilanak jadi kampleng karo panci kelentang bae ciraca. Setan apa model kayak kono kok? Ya kok si belinggat-inggat acan ka. Engkapruk karo panci kelentang la ilaha illallah. Setan apa semono kelontange kusunur. Ya kuntilanake maning lagi njot-njotan pangem bledak. Kuntilanak edan kin ki waya mabur kegendor. Sekuayang menjeluterang, makanya sampean aja ketipu ning tontonan model kayak kono. Ini nyata aja Kang, nyata apa sakane gede dideleng ning deskripsi YouTube. Deskripsi YouTube jelas ini adalah konten hiburan. Sing ngarane hiburan bisa bae digawe-gawe. Yen maning zaman teknologi canggih, manusia bisa dirubah jadi kodok-kodokan. Yang dengan adanya munculnya teknologi AI kan segala sesuatu bisa dibuat. Bahkan wajah sampean bisa ditetek dongol pesen ya kan orang ini model mekenen mata mekenen berarti doyannya pedas asinnya semene itu sudah bisa dicek. Itu kecanggihan teknologi. Siapa yang menguasai itu ya, ternyata itu wong Islam. Loh kenapa ya karena mau wong Islam Marian sih belajar ya maka pengen meneliti ilmu pertama basic dari komputer, laptop, HP, Android itu basicnya yang menemukan tuh orang Islam. Apa namanya bilangan biner? Apa bilangan biner? Bilangan yang terdiri dari dua angka 0 dan 1. 01 01 00 berarti kian 01 01 00 berarti kian 01 01 01 111 berarti kian. Makanya ning komputer di sini bungana loro 0 karo 1. Makanya ke pertanyaannya ning HP ning komputer ning laptop bungana loro yes no oke cancel ya karena isinya bungana
loro, akhirnya berkembang menjadi teknologi yang begitu canggih. Kita wong Islam ketinggalan. Sekalipun ilmunya itu semuanya ada di dalam Al-Quran. Ketika Quran ngomong apa sih ngerasa aman yang bumi iku suatu saat nanti kone bumi ku bisa miang. Sekarang terbukti kan ada likuifaksi, bumi pada ngali, pada nyelorok, ya kan pada longsor. Quran sudah bicara sejak 15 abad yang lalu. Ya kan? Lu wong Islamnya tinggal kari ngakur akan baik. Ana ning Quran iki bab ki. Siapa sih nemokaken dudu wong Islam. Nalikane Gusti Allah ndawuhaken Allahu nurus samawati wal ard masalun nurihi kamishkatin fi amisbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kaukab. Umpamane cahayane Gusti Allah kulir kaya dene pelitane ning jero kacane ngelob lir kaya dene lintang. Ya kan? Oh, terus lengane beli sing lor beli sing kidul tapi murube padang genjerang, ternyata ya listrik beli. Siapa sih nemokaken? Wong Islam duduk Thomas Alva Edison. Ya kita tinggal kari ngakuraken bae. Wa minasyajaril akhdari naron fa idza antum minhu tukidun, bahkan wiwitan gede rimbun bakasane ketika sudah terpendam begitu lama apa ningkono jare Gusti Allah sumbere geni. Akhirnya Pertamina batu bara sing kanda sapa Quran, sing nemokna sapa wong kana-kana. Kenang apa? Karena kita nek Qur'ane diwaca bari sugi, diwaca ping semene, bari dagange laris diwaca ping semene, bari anu diwaca ping semene, bakal pengen sugi sembayang duha bae ya wis remek kitane. Lah ya iya Bita wiridan waqi'ahan teman-teman dagange anggar kalah karo alpa larise. Loh kenapa? Karena kita tidak punya manajemen kehidupan, tidak punya manajemen ekonomi, tidak punya manajemen perdagangan. Ya tapi semuanya juga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menunjukkan kekuasaannya bahwa sing gawe sugi ku Gusti Allah. Ya terus digawe contoh. Ya ternyata sing sugi sing ngore sekolah-sekolah aja. Malah sing sarjana ekonomi ini lemah dadine. Ya kan itu untuk menunjukkan bahwa sing kuasa Gusti Allah, bukan karena ilmu saja kamu bisa kaya, tapi ya karena kepengene Gusti Allah. Maka karena kabeh iku kepengene Gusti Allah, dadi turutana perintahe Gusti Allah. Bisa jadi begitu sampean nuruti perintah Gusti Allah, dosane sampean sing wis kependem kelumutan di pangapura kabeh Gusti Allah, mati dalam kondisi husnul khotimah. Samine bedikit sing gampang, matine kader sing angel. Tuh enak temen ya Kang aja ngomong enak temen. Tumben aja dosa sing ngawit nomula sampai takang tua masa kalimatine bedi pangapura. Dari sampean orang deleng cerita-cerita bengen. Lu siapa? Sayyidina Umar ku bengene tukang nempilingi wong Islam. Siapa bae sing manjing Islam tempilingi ning Umar. Sampai adine dhewek arep dipateni. Cuma hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala akhirnya manjing Islam di pangapura beli dosane. Matine suul khotimah ta husnul khotimah? Husnul khotimah. Ya kun maje Umar. Lah ya ana si jene. Lah siapa? Wahsy. Siapa? Wahsy iku sing mateni mamange Kanjeng Nabi sing paling disayang ning Kanjeng Nabi. Lho siapa? Sayyid Hamzah. Pateni ning Wahsy ditombak. Terus Wahsy manjing Islam. Terus gelem ibadah, mati dalam kondisi husnul khotimah. Masih anak? Masih. Siapa? Khalid ku panglima pasukan perangnya wong kafir pada waktu Nabi kalah perang Uhud. Panglima perangnya siapa? Khalid. Anaknya siapa? Anaknya Walid iku musuh bebuyutannya Nabi Muhammad. CEC golongan Abu Jahal, Abu Lahab, terus golongan abu-abuan gitu. Siapa? Ya Walid bin Mughirah iki provokator. Tapi dua anak arane Khalid manjing agama Islam. Hapus kabeh dosane. Bisa jadi bocah kedung dawa sing maune mabok bae waya puasa kin mancing mengtajuk gelem traweh terus dosane dipangapura kabeh Gusti Allah mungkin beli
aja ngomong beli mungkin nang sirama sengit bae karo tangga kuyungan ka. Ya kune enak bae. Hari maksiat bae anu bae terus mati kusnul khotimah ku enak temen isirane siapa Gusti Allah dudu nabi dudu protes-protes. Iya. Lah kenapa? Satu sifat Allah Subhanahu wa taala sing jarang-jarang dikandang. Lapa Ghafurur Rahim. Ngapura ning sapa bae menusane lapa yaghfiru liman yasha Gusti Allah mangapura ning sapa bae menusane sing dipengeni ning Gusti Allah. Tapi siapa yang bu sepengene Gusti Allah ono ya kita bae aku enak teman membujuk hari kita sing donga aja kok si ora diijabah ora yung sing ngarani donga beli kudu diijabah. Lah maksudnya yang dikongkone ku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ngibadah karo Gusti Allah jejaluka karo Gusti. Dadi kongkone ku jejaluk tadi ijabah. Jejaluk wis kari jejaluk ya be. Hari diijabah mau pujare. Kenapa sih Kang doa kita tidak diijabah? Bukan tidak diijabah karena Gusti Allah kudu pangeran ira dewek. Pangerane wong sealam kabeh. Terus bisa jadi dongane sampean tabrakan karo dongane wong. Mungkin beli. Ya sampean dagangan kane dagangan dika dedonga kane tabrakan beli dongane. Dongane siapa sing dijabah yang kok kenceng-kencengan. Iya kan? Lah perang sana donga Gusti Allah endeke dewek bae dikamayongan. Ya. Ya Allah jagat udan bae anu ya. Lah iya sih mah dagang es yongan ka. Ya ngrieng bae. Ya tapi jare wong tani kan alhamdulillah ya Allah orang Banyuni maning kita sawah ya tuh. Ya. Lah ya iya berarti tabrakan beli dongane wong dagang es karo wong tani. Lah ya iya jadi singarane donga apa tugasnya kita de donga. Adapun mandi ta beli diijabah ta beli dudu urusane kita wis kari donga bae wis. Sifate donga awal-awal inggih punika ngalem karo Gusti Allah. Makane de donga ku ajake ake jejaluke sing ake ngaleme. Sampean beli paham aja jejaluk dikit tapi alemen dikit karo siapa wis ora karo Gusti Allah ora karo manusa. Sampeyan karo manusa be marak ning wakaji assalamualaikum waalaikumsalam anapa anuji kita ku arep nyelang duit mangsa dipaya serok ya priwen carane kira-kira dipai alemen dikit ajak anda utang dikit, terus kena sing biasa utang. Jadi bakarapan utang, gua ajak anda utang. Teka assalamualaikum, waalaikumsalam. Pripun ya silaturahmi beji. Iya sehat ji, alhamdulillah sehat. Maka jine sehat, ya sehat, ya sing sehat. Jadi ning kedung dawa kuning kono sing paling hebat. Oh, wong sejen babagian sugi ke medit sisirah. Kono makaro sapa benya ora karo kunya. Kakan bisa semono kok sapa si modali weruh kita kang kono sing modali kok ora. Kuwen anu katon beli berake. Nah, begitu wis katon berak nembe anu kini ji kita meneh. Ngono mau ujug-ujug blados teka Gusti pengen kin yo sirane sapa kok sih. Untung Gusti Allah Rahman Rahim. Lamun yang gede Gusti Allah tak jejak rang benusa kaya kono. Toka bladus ketemu jejaluk boy ngalem beli apa. Jadi kang alem dikit. Lho kenapa? Karena Gusti Allah ngerongokaken omongane menusa kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti Allah. Jare siapa? Kan gal salat kita ngomong sami Allahu liman hamidah sami angrongokaken Allahu Gusti Allah liman ning sapa menusane hamidah kang awan bengi ngalem-ngalem bae Gusti. Barang kita ning Gusti Allah tuh sering ngalem ta sering glendeng. Angel makandane. Ya iya grebyeg udan jagat apa udan bae baru Cina nih wis kliwat masih ana udan bae. Iya
beli udan-udan yang gelendeng maning waya kiamat Gusti makinan malah ke banyu-banyu. Makanya itu juga sebagai pelajaran kanggo kita menusa. Jadi aja melang dikritik wakowo. Ya kita maning menusa ora. Kula menusa sampean menusa kula kasing sempurna. Gusti Allah sing paling sempurna be. Angger salah ning golongan kin mah sirah. Apa maning tingkatnya kuwo yang beli disalah-salah kakana Gusti Allah be angger salah bae ning golongan kuwen mah. Embo je Gusti Allah ku pengene priwen si ora. Hari kita sing sembayang angger be aya kenen je sirah. Hari kan sing ora sembayang be maning-maning tuku motor, je tuku mobil. Ayo ya beli di kako mengora nyeplok we di kening cangkem. Prengene priwen ora priwen-priwen Gusti Allah. Mbokat bagus ya sampeyan dadi wong melarat, bisane bener kunang melarat dikok. Ya tempo melarat ora dikanaorkan beli melu joget, ora melu main, beli lok mabok. Lok kan ora gablek duit masalah emang. Lalu bokat bisa jadi gara-gara melarat sampean rada bener kok diganjar sugis titik mau meraja lela maning kin durung pati sugi beyong orang uman-uman bengen mah prakat terawih kok tadarusan kin mabakar prakat tarawih ya tiktokan. Ayo guys selesai terawih guys. Ayo ya. Subhanallah zaman-zaman sekian. Ya makanya kula lan berarti ya Kang wis lakonana bedikit standar kula lan panjenengan sami ning kedung dawa apa sing penting gelem nglakoni ngucap alhamdulillah jangan pernah katakan percuma termasuk khususnya sing wis lawas nglakonane bahkan wong anyar kok jadi bebeda bakal wong anyar bladus tak kepayungan jagat ngerepyek bae can wong anyaran niku ya wis terus nglantruk bae nganan gini ki nang dika mau usil banget ka bakal wong anyar ki ya beli kan wong anyar dipapak alhamdulillah ya kene karo kita sembayange lah ya kayak sampeane bisa aja minder-minder kadang-kadang sampeanku terlalu ya riskan dengan kesalahanmu karena ngerasane wong ora bener, wong ora ngerti, wong ora bisa. Ada marep mengtajuk beli wani manjing jerong pojok. Ayo ya beli di kaku. Ya. Ya kita mah jekang jenggam rasa, jekang kita wong ora bener, ake salahe, ake dosane, beli bisa ngaji, pegaweane maksiat bae. Ya anu mah iya jamaning mending tajuk, yung dundang tahlil be bakal wong sing rasane mengkonan kok beli kelem manjing mang jerok jaba, bis lesbe disirah ustad jora. Rang majebus jening kene bae. Ayo anak ang kene sing makonan ko. Ay ya taka wong kebengikin ya inda bari krungu manjing sekali-kali mah. Dawuru kay nang kanane gebang sa kongkondonga haiku nganan. Mas wong makonon kongkondonga sekali manjing be. Daripada munine jejak ta beli kada berkat bareng. Ojo kon mamuni beli apa beli dodok ning jaba wayahe prakat talilan. Wei, lala klalen ana wong jeroko. Apel iku balangna. Hari tahlilan beli gelem anjing jabur pengen ya kayak sini jorone gaya kentari kayak jaya panakakan jora mending jaba lu kenapa pengalaman wah sendal bisa melesat bakal mau beli token aku jaba mah kuasa serok jero macem-macem bakal beli pratal sendalnya ukurannya kah hanya kenapa ya kak bengen sering sing dikerjani mukono imam talil kan ora peta jaja apa kudu kabeh jabure kerjani be wong sandale suwalo wat dipelintir kabeh sandal aku. We wae metu krok pelintiran kabeh ngono. Suwen-wen ngandang-dani pelintiran. Yo ngene menusa-menusa mokono ya teka bengikin ke bocah aku. Sing nganggone bakyat dipaku baki akeh kilo. Wis bangor-bangore menusa kowe bocah zaman yano mahingsat nganan segini yano bakal kandakone yang ngekek-ngekek bae nganan ora. Ya iya, jadi ngumpuling tajung tersrawe pada makandan, ngopi bareng. Itu sudah cukup membuat setan pingsan waktu pun. Jadi sampean harus beli kudu kanda tahajud, Pak. Sing penting meneng ning tajuk kanda nyolong bolet bengen kasir ora. Sing nyolong bolet di wakajuku jek kajine jeku kaderka. Je bocah ku je ora. Iya kan? Ya iya sampai tekang peragat sahur.
Ya tapi kan sia-sia, bukan sia-sia. Anda sudah sukses malam itu, tidak melakukan dugem, tidak melakukan maksiat, beli mabok-mabokan, beli ngerasani wong, ngandakakan cerita zaman gagal beli setan bengikuan. Gagal tidak bisa membuatmu berbuat maksiat. Bisa aja Anda tahajud potongan-potongan gini Anda tahajud. Dia gelem nglakoni traweh, gelem sembahyang, wis hebat alhamdulillah. Lillah kanda mengtahajud sembahyang bedurung jejek-jejek acan. Ya saya belajar bedikit. Berarti bisa aja dhuwur-dhuwur dikit. Standarnya standar dasar ya. Lah ya iya ngono mau dume ngaji standare pujare porete ya sembahyang puja kudu ngadep karo Gusti Allah, kudu khusyuk, atine tenang, mancleng do potongan apa tenang mancleng kaya ngono. Kanda karo golongan kin kanda khusyuk semangsa nyambung iku. Wong priwen khusuke ngomong akbar masih kelingan sambil durung ditutupi jadi kaku. Halo. Iya beli. Sallallahu Allah. Aduh sambel ka durung ditutupi. Dikorenin kucing beli kan. Iya. Wis dengan model-model seperti itu. Ya sing penting gelem nglakoni wong wis hebat sampean. Usaha kaja khusuk Anda maceleng engko kun mah bakal wis rada lawas. Hari wong anyar-anyaran wis padu bisa nganggomu kena bersyukur wa. Alhamdulillah ki trawian ki belajar nganggomu kena. Supaya waya sembayang raya wis lancar. Ya ora. Ya kin mau dremu kena tugelan be mlorot maning mlorot dikaku ora. Ana ora ya. Tangi maning kependek maning ngungguk maning ora. Maning kependek maning ngunjuk maning. Aja sampai engko endakin mah lagi sembayang traweh masuk kosi waya rayaan model kayak konon apa beli ngisin-ngisinaken di kaku sembayang raya jedang dan mukena bae orang waya sing ngenggo mukena zaman bengenan sing blongsongan bae ora wong-wong pada takbir kumwa tulung lu kenapa ya karena salah anjing nah bener mengendas bang tangan singgo tangan ngendas jadi waya takbir nyingset Allah tulung aja sampai kayang nanti mumpung lagi bulan puasa grudog bebarangan kater beli ketenger endi sing sering sembayang endi sing arang-arangan sembayang ya apa maning akeh tajuk ora ning kene more ya. Ya iya jadi kan beli ketenger di jamaah yang ngendi kula kan ning kene nek sira aku mendi wingi beli tarawih aku ning tajuk kana parane mana ning kana aku jelak asira ning masjid wingi mah padahal mah yembu wong emang ning ngendi kun makane kula jadi standar awal kula lan panjenengan sami wong nembe nglakoni mah ya standar dasar biasa gelem nglakoni yung dadine angel ku standar ku keduwuren wong lanang pengen luru rabi berarti sing ayu sing sugi nasabe jelas agamane kuat lemang nemu sirane blesak melarat pisan serep nemu beli mangsa ngaran. Jadi ya standar dasar be priwen carane kira-kira duwe rabi. Standare aja Kang. Ya sing penting wadon titik. Gelis beli. Gelis. Maka sing penting wadon. Sembayange madhep mulon wis aja akeh syarate. Kita mah pengen duwe rabi, sing penting wadon sembayange madhep mulon. Lah ya kan kuayang lamun wong kedung dawa duwe rabi sembayange madhep ngetan apa beli geger kedung dawa. Anu jerabine kun baca sembayang madep ngetan sira. Ngene makanya sing standar bae, standar umum. Ya kan duwe rabi wadon sembayange madep ngulon. Sira mau pengen duwe rabi sing ayu, solehah, sembayange ora ucul, puasa bae, nggal bengi wiridan bae. Hati-hati, blai sira duwe rabi kaya kene. Wong duwe istri soleh kaje blai serok bokat ngantel. Ora binirane bener sembayang bae, wiridan bae, blilok ngumbangi. Bareng sirane karepe dhewek. Ya beli. Begitu ngrungu sira demenan maning terus ra binira donga, orek langit ki sira ukurane. Mustajab beli dongane. Mustajab kan? Begitu ceplok saking panane sing ati ya Allah wong lanang kaya konon muga-muga setruk sira bakal bling gluntung. Makanya bersyukur jika duwe rabi rada karepe dhewek.
Lah, ya orang mandi beli ucapannya ku. Pirang balen dekat di supatane ku. Makanya usopenan apa rabi kun semati-matine dewek kejor. Ya alhamdulillah di supatane teman-teman ora iya. Ya Allah, wong lanang kaya konon ku beli gelem setruk ya beli apa-apa. Lu kenapa ya nyentak-nyentak bae rabi nanggal dinane. Mustajab beli dongane. Nyentak iya sembayang beli puasa arang-arangan wis ora mandi wis openana rabi kun kucah. Iya bersyukur ora mandi sih ucapannya. Nah ya makanya hati-hati di rabi wal bengi wiridan bae maca Quran wis serong sekali ceplok bakal beli gluntung ukurane enggak. Makanya makan yang bener jokang rabine kita mau dipaipir baju keprakat bersyukur berarti cerdas rabine. Lu kenapa? Berarti kan mampu memanfaatkan anggaran dengan baik. Akhirnya anggaran pira bae gentok sero kuwu anggaran tahun kan belintok bakal beli di oce-oce ning bupati ukurane kah. Ya, Bu. Oh, begitu diampai anggaran enggak habis wah bakal beli di black dig ukurane kah. Endi kedua rabi anggaran pira bae prakat bersyukur. Alhamdulillah cerdas berarti rabine yang. Bae 200 prakat, 300 prakat, 50 apa maning. Berarti hebat beli wong ngoten kaya. Hebat. Yombene jakang bakal ora duit ya anggur ngamuk ya anggur kita sing disewoti ya daripada nyewoti tangga memang bener sing disewoti kudu lakine kayak lakine bersyukur duh wong disewoti aja bersyukur ya kan berarti rabini raki normal lah ya serok bae wong wadon laka duit laka beras terus ngumbangi wong lanang normal beli normal kan normal apa dika pengen duwe rabi beras langka duit langka terus rabi nirane cengar pengen duwe rabi makonon kok orang normal Pak rabi kaya konon kok makanya bersyukur alhamdulillah jadi standar dasar bae wis kadering kedung dawa ora ya kayak dikane wong wadon ya aja macam-macam kita mau wong wadon sing napakai kudu wong lanang kewajibane wong dadi ngawin sirai kunang barang makaya hari je bisa ngopi ini bisa ngempani mah ya dudu sirah rabine kenganan ya wong wadon aja kadar tugasnya meneng si ngempani wong lanang si nyandangi ya aja bakal bisa makonon ya luru artis nganan wa jadi luru sirah si model kaya konon bari beraja nurip ora iya ya kayak dikane bersyukur duwe rabi kunku alhamdulillah sampeyan bisa hebat ku rabine wong kedung dawa rabi wong kana-kana durung tentu lah ya iya duwe rabi wong kedung dawa dipai 100 alhamdulillah dipai 200 nemen pisan alhamdulillah dipai 50 alhamdulillah dipai 20.000 ya wis alhamdulillah malah tanggane sing ngomong sira mah dipai 20.000 jemeneng bae lamun kita dudu nrima pegel tukare kita rezeki. Iya, makanya sampean sing dadi wong lanang aja blaga-blaga. Ngomong saya sudah bisa mencukupi keluarga saya. Ya tak geguyu nih kita makanya konon ngomongnya. Emang kamu kasih berapa istri kamu? 200 ya Kang per hari. Cukup. Ya cukup yang rabine bocah kedung dawa. Duh, isok aja 200, 1 juta, 2 juta, 5 juta, 10 juta. Beli bakal cukup bakal rabine model Syahrini. Iya kan? Cukup sote rabi ini bocah kedung dawa. Ngerabine sehari ini 10 juta. Yentok ngetuku tas beka. Lah, yang bakat tas gambari buaya cilik kendaraan dibeli 10.15. Murah tasnya sehari ini ku logone P bunder. Ning kancingnya 3 juta 100 yang paling murah ku. Barang rabi kedung dawa kan alhamdulillah. Sampai toko emas delima bega cukup wis. Alhamdulillah. Lila pengajian ya tas toko mas kondangan ya toko mas ora ya oli toko mas orang nganter tanggane kun kuasa lemah nganter tanggane toko emas barang oli hadiah tas kusma mene bijonggo kita aja tas ya kok ya terus ngantil bae sampai sekian kok ora pengajian ya tas kuwen ora rapat ya tas kuwen kondangan ya tas kunya enak jakang tas kin mah gede gambene palas wa tas kun mah gampang jebrale barang bakal ngalep berkat beli kira-kira di kemetas tas toko emas dodol lepkin belep sampai tukang betat wae balik nyangkol belaratan kadikakan ya tadi semuanya harus kita syukuri syukuran apa jakang
syukuran gelem nglakoni perintah Allah Subhanahu wa taala kita wis hebat. Jadi bisa aja ngarapakan sing dhuwur-dhuwur dikit. Harapannya apa aja Kang? Harapannya siji, ayo gelem nglakoni perintahe Gusti Allah. Nalikane kula lan panjenengan sami gelem nglakoni perintahe Allah Subhanahu wa taala, yakin bakal dibukakan dalan padang, dalan adem, dalan ayem, dalan tentrem, dalan kang gawa selamat kula lan panjenengan sami dunya sampai akhir. Srok sampiane sering sembahyang, kebutuhan-kebutuhan ku bakal muncul ning salate sampian. Masa sih kan? Ya iya. Sampian sering jamaah mah, sampiane dagangan. Sira ku wingi ku dagang ning ndi? Ning kono sing lagi butuh barang kun mending kana. Lah ya iya, informasi-informasi terbuka dari mana? Dari ngembul sepepada batur. Sampian sering sembahyang memandek ning masjid endi bega ora angel. Daripada mandek ning terminal dagangan mider ana masjid anton sembayang zuhur, anton liren, anton banyu wudu ya enak bakal wong sing sembayang, sing beli sembayang ya isin arep mancing tajuge, arep mancing masjid ya isin, makane jalanaken perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa kang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala dudu kanggo ngangel-ngangel menusa, tapi kanggo ndadekaken menusa uripe selamat dunya sampai tekang akhirat. Amin ya rabbal. Meneng awak sore-sore priwene jagat wis bengi kini balik ya adoh. Ya kon mau bukat sampean kurang ya kari ngundang maning bae. Ya alhamdulillah. Sakane bakal ngundang kula ku aja gawa tanggal kayakin ya oli orang gawa tanggal mau gawa tanggal mangsa ulia. Dadi ya bisa uli-uli aja alhamdulillah. Dadi bakal ngundang bulan kun jakang dalam rangka apa? Ya kali dalam rangka ngaji bersama. Bila perlu magawe judul apa jakang judulnya? Kedung dawa bersolawat. So tambah rame pun. Oh ya oli. Ya kader kesing bloli acara mekonon ku larangan. Ya masa larangan bersolawat beli dadi wa. Ya kedung dawa masih bisa bersolawat ora ya. Kedung dawa bersolawat. Tapi lamun larangan bersolawat dadi beli dadine. Ya bakal kedung dawa bisa bersolawat. Ya kan ngaji bareng di kedung dawa. Jadi judulnya apa? Tema ini saja nganggo tema. Yang penting anda waktu kosong ayo ngaji. Ya kayak kulane dewek bakal kosong selalu siap. Ya kenapa angel aja Kang? Ya karena jadwalnya kulanya ki full. Ya Ramadan mereka nyelap kene alhamdulillah. Sejen dinane aja Kang alhamdulillah Ramadan kin ki wis kebek wa. Sawal kebek kapit yang walimatu sapar. Rayagung masih dalam liputan haji. Surah alhamdulillah bakal surah kula ngawal jamaah umroh. Oh, surahnya tanggal pira diperkirakan tanggal 10. Bahkan yang bulan Masehine bulan Juni tanggal 28 kula mangkat umroh. Bukan kene pengen barengan karo kula, ayo monggo. Gratis bakal umroh mah. Kader sing bayar ku ongkos kapal karo nginep kader ka. Plus mangane yari umroh melo sawarege. Ora dijaluki bayar ora apa mubeng-mubeng Ka'bah kula sang lumbruk los. Ya, ora bayar umroh mah kader sing bayar ku mangkat bulak-balik Jakarta nganggo bis. Sing Jakarta mengjeda bulak-balik nggo kapal. Ning kana nginep karo mangan jaman rolas dina. Apa 10 dina. Kula ngemete sing rolas dina. 10 dina ning Madinah apa 5 dina ning Madinah, 5 dina ning Mekah. Jadi bakal pengen daftar jakang bawa marak ning kula. Beli marak bisa melalui langsung mengugi travel. Ya ning ugi travel kula selalu mangkat karo ugi travel. Napa jakang beli gawe travel dewek repot. Enak meluan, bimbing. Ya kan? Jadi ya orang melu bisnis, gawe dewek dadine bisnis. Dikasih kan hari kita mah daftar ning kita ya semono, daftar langsung yangger semon. Oli apa? Oli kula moga-moga ya kan lamun diterima haka kula nungtun sampeyan umroh ning kana bayaran wis endah Gusti Allah sing bayar enak mengkonon. Bayaran sing wong mah suwe.
ya kan terus durung tentu jejeg kelawan sing diarep arep tapi bakal bayaran sing Gusti Allah pasti lan pasti. Maka monggo kula lan panjenengan sami sareng-sareng nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulil ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang langkung saking kula nyuwun agung ini pun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.